ana wayang kawin nang bal-balan kamune rame tenan nang sing ndelokake sing bisa amplop ya kedenan ento duet karung-karungan wis sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan prawan rada padha wae mas nek ompong enak rasane angge-angge ora melo gawe melo ompong itu rondone ompong duwe anak segede kingkong angge-angge ora melo gawe melo ompong tuku penting karo anake penting mbokne gede diragane bajone moto aku nangis ketiban ondo rondo tak kira prawan barang wis kenal anak isa pancen aku wis rondo kudu anakku limo nanging aku sik bisa diwolak-walik kaya goreng telo sampe mana larang regane mas anak limo beda rondone ompong duwe anak segede kingkong angge-angge ora melo gawe melo ompong anak limo akeh panane penting mbokne akeh diragane angge-angge ora melo gawe melo ompong itu rondone ompong duwe anak segede kingkong Oke, matur sembah nuwun, terima kasih penghormatan Bapak kalian Ibu tuan rumah sudah tampil di pagelaran.